wis mau matur marang Sang Maha Yogi Paran Yogya Sang Liring Warna Kang Gumelar Aneng Bumi Mugi ulun tetahno Tandyo sang Wikwanjarwi sidan sekaring bawono langgeng mulo klangen aku jago podo tarung jebul pertapan saptaruk sapto argono dayoh putuku si Abimanyu ingkang sowan kulup Jaya Murjito biring sawetara suwi sowan podo karaharjan Abimanyu Purnawi saking barkah pangestunipun Kanjeng Eyang. Sowan kula winantu ing karaharjan. Mboten wonten alangan setunggal menapa mung ing wayah ngaturaken sumungkeming pangabukti kunjuk pun ngersanipun Kanjeng Eyang buyut. Yoyo ndak trima gawe gedhene atiku. Sira ngaturake pangabukti marang pun kaki pangestuku wae tampanana Abimanyu kula pun diwonten ing mestaka mugi dados jimat paripih dawuh timbalanipun Kanjeng Eyang ingkang sampun rumentah sapa ingkang nderekake sowan mono sapto argo wa Semar sak anakipun menemban Kakang Semar kuwi padha basuki sak tekamu Kakang Semar Kakang Badranaya kuwi padha becik sak tekamu Semar bapakmu ki mati apa urip ta Mripate ya kelap-kelip kuwi Nek panjeni jahurit kok dibagek ki ngantek ping telu kok. Ora disauri nek karepe piye. Wong kok ora sembodol ngarep-arep nek nang omah. Nek nang omah ngarep-arep liyane gawean ki kapan. Barengane nang gawean kok nyepeleke. Dibagek dengan tek ping telu ketunggul muncak mantuk aku ini teni bola bali ya wong yang rilemu mesti udah betah melek apa mesti lo gawe di telu
wong yang gede lemu mesti antukan. Ini nek wong lenang. Nah, kosok bali ini nek wong wedo anggere batu wis keringetan mesti sebrahi calana. Wekok titan mentoko. Loh anakku kae. Umur 12 tahun ki mulih kok sekolah ki tak iling-ilingi lho. Bajuke wis keringetan. Becah ki wis brai. Cah 12 tahun kok brai cah lanang iki ta anakmu ya ora. Anake Bagong sing temanja sing dita. Anake Bagong cah loro ki sing temanja ndi? Sing di alam ki mau sing wedok kuwi. Cah umur 12 taun anggere mulih kok sekolah. Dadi burane wong sak desa. Lah sebabe lah mulih kok sekolah mesti bedhok pitike tanggane kok. Jane ya wis tak elekke, Duk. Mengki nek mulih sekolah kuwi aja nyekel pitike tanggane aku luwung wedhus. Wong pitik dileke kok malah luwung wedhus. Lho. Lah nek pitik nek dihukum rak mung 7 dina. Nek wedhus rak apese sesasi. Lho, ngirit ngomah ta kuwi. Wong anake ning hukuman kok rumangsa sambungan. Wah, kandhane anake Bagong wis ora ne sing temata kok. Ma. Kakene. Ma, eh. Ya nek melek rak banter to. Aku niteni sagere melek saya muni Pak Klitik terus. Aneh ngopo, Gan? Bagike Kanjeng Penemban. Wonten pengendika ing ngadhawuh Penemban. Kowe padha basuki sak tekamu Kakang Semar. Nggih. Mengestunipun Kanjeng Penemban sowan kula wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa. Kula ngaturaken sembah pangabekti Penemban. Aku ora kuat nampa sembahmu Kakang Semar. Malah aku nyuwun sabda pendungamu. Glodho rungokno kupingmu. Kanjeng Penemban nyuwun sabda pendongaku iki do mikira. Anak-anakku kok ora ning sing ngejeni karo wong gerang. Dijeni karo ora mung karek cak-cakamu. Wong diwedeni ya ora marai sugih ya. Mulane kowe iki uripmu ya ketimplak-timplak kok. Nolo gareng wonten dawuh Penemban. Kowe padha keselamatan sak tekan. Selamat sego liwet jangan nongko temen kripik rambake asin. Waduh, enak. Dibagekke yo sak tenong kecepet. Wong ya ngire kulino adol terik-terik ya ya. Petro sego langgi, eh. Katut gareng. Anake kakekne iki cah telu sing dodo temata dhewe iki mung aku. Gareng iki saya cuma. Wong dibake kaya piyayi luhur kok selamat sego liwet. Pedro ya ngono wong agak ditimbali kok sego lagi. Bagong kuwi padha karaharjan sak tekamu. Mulane wong iki ora pinter nek pengalaman, lho. Ora pengalaman nek sugih srawuh iki penting. Kowe padha karaharjan sak tekamu, Bagong. Anake kakek niki sing dadi temata dhewe iki mung aku. Gareng nek sekolah ora tau mangkat. Petro nek sekolah ora tekan gone. Bagong, kowe padha keselamatan sak tekamu. Mulane ora pinter nek pengalaman ora pengalaman nek srawunge akeh lho. Ya arep njonjoro langit ki nek jampeng. Arep pinter njonjoro langit ana paribasan njoh nika jagat ki nek kupinge jampeng. Ora kerasa. Sapa?
Aku iki lho aku cek jampeng. Dagekke Kanjeng Penembangan nek bola-bali iki tulehmu ngandani aku. Mpun Mbah. Abimanyu kula. Hus. Kena sing timbali ndara kok awak kok sing diawaske kok aku ya. Gusti awaske kok gegeden rumangsa. Batu-batu. Kas nyenyet ora nang banake apa-apa. Bareng kerawan ndara Abimanyu diderekke punakawan guru wong papat kok ramene kok ngumpuli wong sak RT. Nyet kula nyirimu marai rame kok. Duwe gawe niku mbawa mbleh sapi, mbleh kebun yang nek petruke mboten nenten iki baringan nggih nyenyet niku. Ya kan? Heeh. Arep duwe gawe cilimen mboten ulem-uleman ning anggere. Kakekne gareng kula Bagong enten niku nggih. Ora ketang cah cilik-cilik niku iso. Enten sing nunggu. Aku iki wis kulina lho. Bagong sewengi sing nonton gerbang loro neng kulon ngomah ki api-api. Aku iki wis lehku gawe anta wecana iki tak nam-nam wong delok loro neng lor ngomah ki waduh ademe. Kowe gak durung tau to Bagong ora neng wong delok. Ya ora nek wong delok kene nek opae akeh. Opae akeh iki nek ora nek delok wong delok le dipameri sapa? Wong pantokan wong nyambut gawe aja perkara ditonton karo perkara ora ditonton. Nyambut gawe iki ning nimbali iki sewengi, ya. Ya arep ora ngono wong delok e. Nek rong esuk ya rong bubar. Ya ngono. Wong nyambut gawe aja perkara nggon probeya. Nyambut gawe iki sing perlu kesaguhan. Alah, aku ya ora. Awi nek kene karo nang kuku pare ngene alah. Bayu luwung lek umis. Ngaturaken pangabekti kula ndara. Ya ya Paman Cantrik ndak trimo. Kowe mbagekake menyang aku. Kyai Semar Wilujeng. Eh iya iya nggih Cantrik tak trimo. Kowe mbagekke menyang aku. Kang Gareng Wilujeng. Oh nggih Di pengasuh sampean mboten enten alangan setunggal menapa. Kang Petro nggih Wilujeng Kang. Nggih pengasuh sampean Di Wilujeng. Kang Bagong Wilujeng Kang. Nek gaya ento wecana iki padha lisane iki matno. Kang Bagong milu jengkang sing ora ngerti nek jenengku kuwi rak jengkang. Pun panen napa di? Niku bubar mawon panen pohong Kang. Aduh, pohong iki nek muni dile gethuk ngene lek Kang. Digethuk diteblok lembut kae campuri gula pasir. Aduh, digoreng. Ning pun kula dal kok Kang. Yo. Lah, nek kacang mendadeh ning pun kula tebaske kok. Agek waduh kok ditebaske. Abimanyu wong wonten mengendika ing ngadhawuh. Katon semengko pengawak bojro sowanmu ning Sabtu Arga. Ana perlu swami gati apa kula? Apa sira kautus kelaman ingkang wau putuku kaki Prabu? Apa jeneng sira perlu martinju ing langki? Yen pancen ana wigati ingkang perlu bakal njuk aturake. Mora enggal jeneng sira matur Abimanyu gak midanget ingkang telu. Abiyur kang lindang gumedhap. Titi sunyo tengah wangi pung
Sinta karyaning butyane sang Trijogoro mrengeng lir swarane madu pranta manung sungsarining kembang eneng opo Abimanyu kuwi ndak dangu ra gelembang sulan pas long kurung kepi ning pepadaku iyang waleh-waleh menapa nggen kula sowan won ngersanipun Kanjeng Eyang awratipun kula nampi dawuhipun Kanjeng Praden ing unggul pawenang sumrambah para pepundhen Pandhawa miturut pangandikanipun Kanjeng Prabu para pepundhen Pandhawa menika dados jalma ingkang sukerta dados pengayam-ayamipun Sang Hyang Bathara Kala mongko dawuhipun Kanjeng Praden unggul pawenang mboten wonten ingkang saged angicali sukertaning para Pandhawa mukajawi Kanjeng Prabu Ndrawati wasana damangke sampun sawetawis Kanjeng Prabu Ndrawati mboten kepareng tedhak dhateng negari Ngamarta mongko para pepundhen Pandhawa dados pengajapipun Sang Hyang Bathara Kala menawi ngantos para pepundhen tumpes tapis tanpa tilas lajeng sinten ingkang badhe nampi sungkemipun ingkang wayah pun Abimanyu putuku nggih putuku Abimanyu ora kena ndok selaki ora kena jeneng sira mingkuh wong atuwamu putu-putuku para Pandhawa kelebu kaki Prabu Kunto Diwawreku Dara Janaka kembar kuwi nangsah nandhang lelakon marga lu kesempyok marang keluputan ingkang Eyang Suwargi Prabu Pandhu Dewayana rikala jaman ngidhamake jabang bayi wong atuwamu putuku sineng kula kelawan sedewa ingkang Eyang Dewi Madrim ngidam kawuran kepengin nitih Lembu Andini abote keng Eyang Suwargi Prabu Pandhu nggone nampa pamutah ing garwa sowanana kayuwangan jonggring sloka nyuwun ngampil Lembu Andini kanggo nuruti dami-damaning keng Eyang Dewi Madrim rening sipating Jawata kuwi sipat murah kelawan asih singa temen karping manungsa dewa ngudaneni wasana Sang Hyang Jagat Girinata marengake Eyangmu Prabu Pandhu nyuwun ngampil Lembu Andini ewondene cumen toko anggone nitih Lembu Andini ana ngersane Sang Hyang Jagat Girinata wasana nganti Sang Hyang Bathara Guru Ngoro Sabdo Pandhu ngatonake peh Ratu Gung Binathara ndak paringi nyuwun ngampil Lembu Andini wasana nggonmu nitih Lembu Andini ana ngarsa ulun apa Pandhu ora bakal dawa umure besok anak putumu dadi lakon Pandhu Binanyu pun kaki midanget sabdo pengendikane Sang Hyang Jagat Girinata aku marak ana ngayunane Sang Hyang Bathara Guru aku matur kelawan Sang Hyang Jagat Girinata pepulun
Nadyan turunipun Prabu Pandhu dados lelampahan nanging manjinga dhateng kasutapanipun. Wasana sang Hyang Jagat Girinata ngrangkul menyang pun kaki. Binanyu, ora kena nduk selaki marga kuwi kesabet marang lelakon ingkang Hyang Suwargi Prabu Pandhu. Mula dina iki kowe enggal bali marang negara Ngamarta. Yen kowe ora enggal-enggal bali marang negara Ngamarta munggah ora ngerti lelakon negara Ngamarta Binanyu. Bumi guncang kanjeng langit kelap-kelap katon ler gintang ing alis risang maweh gandrung sabarang kadulukir moyak bayik katon tias baliwur marang ngari semitro ngestokaken dhawuh timbalanipun Kanjeng Hyang Buyut mung sarating dina pitung tindak megeng napas kowe aja noleh pertapan yen ana kembang cepoko manglung ana dalan peti nggawe ning sumping bakal bisa teguh wiyana laku mono dalan Abimanyu. Mari jodoh lho wong. Lak ya gini. Kowe nganggrengan nek dadi sinom pari jodoh. Diperkarake wong akeh. Adek ngono. Kowe iki nang kene rak golek pasaran. Nek ngantek kowe ora ngerti wulon sukon, ora ngerti tembang. Aja nyemar. Golek pasaran iki pancen abot. Adik wis gerangan kek golek pasaran. Lho, engko nek wis duwe pasaran gak tresek ngono kowe. Monggo Mbak mung kancun sak padha ampun gagas bocah-bocah. Nono.
menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten penembahan. Kula keparenga nyuwun pamit badhe nderek dhuwur kencur. Iya iya Kakang Semar. Kowe aja adoh-adoh karo ndaramu. Tak wangeni sak ubuing landian. Enggih ngestuaken dawuh. Keparenga kula nyuwun pamit. Pak sangoni Basuki ndak balang pujo montro. Sangka seneng-senenge atiku Kakang Semar nyokowe ndak paringi sangu. Selawi ewu iki tanpa lomo. Minangka sambunging lakumu. Matur nuwun. Pocong sak padhae kok selawi ewu. Sampun Penemban. Iya Semar, ayo lek do pamitana karo Kanjeng Penemban. Ndak salah adoh karo ndaramu. Kakene anggere entuk dhuwit iki sadae. Mlaku digawe-gawe, kowe ra ngira lek kewirangan ta. Kewirangan nggo napa? Kek taun sing wis kepungkur iki aku dene ta. Dereke Ndara Janaka. Kakekne gareng aku kowe ada bareng Ndara wis mulih terus kakekne iki keri aku sing dhisik lak ngono gawe tak wehi dhuwit 50.000 jumen wong papat lak ngono kowe lak gawe ra tak wehi 12.000 ta heeh gareng aku ya 13.000 ayo kuwi padha. Lah bagian ini kakek ini tak gawa lah. Aku disik lah. Aku terus leren yang lor stasiun kaya. Kakek ini udah pamit-pamitan tak ulat kaya. Sampun Penemban, nyuwun pamit. Iya Semar. Sampun Penemban. Mbok ping 5 ya neng. Bareng dikandani Semar, duitmu wis tak gawa ke Bagong. Marangi muring-muring mbak aku. Maju apa kena Ren? Aku ini ora bangsane jineman ya surah. Lah pada ini harap nanggung dandut ya raisa. Nak lejoh ini pakai boh kong. Wang tua kok. Nganggung musik disik-sik dewe aku. Kek kapan? Nang Jimus? Nganggo musik bareng eneng lagune tak kon maca sing Raden wacane iki. Bareng menika wonten pundutan lagu ngaten. Terus waduh penyanyine terus jengklek ning nggon kidul kenong kae. Aku enak-enak nglinting udut. Kasing pi mbok dicekel wayange to Pak, men aku. Tak cekelo ya rapuk kurane ngundakane kok aku. Oleh marake manut jaman kelakone. Saiki iki marake umume nek ora nganggo gedumbringan iki ora patut. Aku tak rumasani nek wong gareng kuna kok. Ya padine ora jedak ku ya. Aku nek ora jineman. Adek glinding iki rumah sakus. Sing tak suwune ngaturke gadek glinding sapa? Lah sing urung kebagian mau sapa? Mbok yo matur. Aku arep matur iki pekewuh. Sebabe aku wis tuwa kok. Kok anggere aku guneman marep rono ngono wis. Dek ngene kok dituding. Lah kok nek gareng marep blolong terus iruh raine iki ra ngenek-nek iki lho. Aja cerewet. Rekae bagus e, brengose dicukur. Jenggote dicukur bareng guyu melongo.
kaya ngomong kenal wis ngerti nek kewirangan kok ya. Mulai jam bagus e mangane yo sepur kaya ngene. Bareng jejer kaya iki ya sing nom ya ngerti pun mangsane mriku Pak. Aku ijolan masuke aku tak ning kono. Lah kok ijolan lah kok neng bocah api ae. Masuke iki lingak-lingu ora ngerti aku iki arep mburi arep nenggol budi kata orang-orang dihujani-hujani anakku aku jok cerewet deh loh enggak mbak lo nyuhun kanti sangat larasnya selindru pada tesongo gadek gelinding singa tereta Nyawit cici
irama rangkep. Sebabe ane ora dalang kok kladen ya ora ning jineman gathik glinding. Lemarake iki aku karo kowe iki Petruk Kuno. Padha-padha anggen muni gathik glinding le nyuwara iki piyayine trembel-trembel. Dene kowe eling lho pesinden lemu anggen gadek gelinding ganti bangun siaan ngono iki dud sapa ora tak kandhake sok ben dene sik tanggal 31 kowe mengarep mirang-mirangke menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten menembang keparenga kula nyuwun pamit badhe nderekaken ingkang wayah Ndara Abimanyu. Ya ya nolo gareng tak sangu nika raharjan nyokwe tak paringi sangu podo karo kakang Bodronoyo matur simbah nuwun waduh wah pira dan selawai mau yoreneng bodo haru pinter wong wis jatah pinter ya mau selawai bodo ya selawai. Ini maraknya harus diamplopi disik ya kan. Ya iya, ya pancanya aku dungan aku ngomongnya adil ya apa ya. Angadang neng tengah lawang ini kaya ngayujo soben nak senor ini mesti eneng menunggu ya adikku ngayujo Parman sinau ya wah nyadang jan metaraman asli maka bu pun lajengaken rajang rajang
layah lambah lambah. Ora tak kuwi to. Ra. Lambah ya. Ketara menyang. Dan kurang gaya oleh malaknya penabuhi yang mewalu terkadang mungkin Tuhan yang yujungi komplit sarang loro imbal-imbalan temung loro imbal-imbalan dan dasarnya yang yujungi gending si gerak ini kabeh di temandang bareng gilongnya ya akur, lekeplok ya akur menabuhi wonder pat. Lang mangang mantuk beri kau kan, kelasannya jengkulo gulung. Dayo erong mulih kok kelasannya harus digulung. Kulo ni ku anggere kedaiwan sampean iku deg-degan mawon. Ora urung mesti ketetelan wangu. Kulo ni ku jane duwe idam-idaman. Lah kula kepengin ajeng ketemu kali sampean pun suwe. Nek rong taun menenten. Enten napa? Nggih mung butuh ajeng tekon. Sampean nyengir Kanjeng Penemban iki sing manggayuh niku napa? Sing kula gayuh niku mung kejaba ten kasampurnan. Njing nek kula mati niku entuk pangapura. Diparingi papan enten suwarga langgeng. Oh. Kula niku kasmeguru anyar mung kacake dereng entuk seksi. Kula niku dikandhani guru kula Le, Truk. Nek kowe arep urip sing mulya, nek kowe kepengin su nek temangkaning pati entuk dalan sing padhang pengingiran sing gepati, entuk papan sing prayoga. Apa kowe wis ngerti? Dununging tunggal rupa siji asma ning tetepeng asma kudu rong perkara. Adoh sing tanpa wangenan cerak tanpa sing bulan. Nek kowe ngerti tegese kaya sing tak kandhakake kuwi uripmu bakale kepenak ya. Apa sing kok sedia bakal kelakon ning apa sing kok gayuh iki bakal kasembadan. Ngaten. Kelinge guru kula ngoten sampean pun dipulang kalih Kanjeng Penemban. Dereng. Angga jumawa pinten-pinten taun sampean ngenger enten mriki niku mboten ngerti. Dununging tunggal rupa siji asma tetepeng asma kudu rong perkara. Adoh sing tanpa wangenan cerak tanpa singgulan mboten enten gunane. Iki kula duwe dhuwit 150.000 Kang.
niki minangka pesangon sampeyan kula mboten adol ngelmu. Niki mboten kok nuku ngelmu niku mboten niki mung minangka pesangon sampeyan. Nek sampeyan dereng benar ngoto, Gong. Anggone wong arep kok pangan kok nyamplek-nyamplek. Wong ora cetha. Niki sampeyan ikhlas. Ikhlas lahir batin. Mangcemplunge kandungan kula niki. Niki nggih tumbas cawen tendalan nggih. Ning dereng ngerti tenan dadi dereng. Dununging tunggal rupa siji asma tetepe asma kudu rong perkara. Niku orang-orang kali hanggi-hanggi. Ampun sembrono Kang. Desa 100.000 kok orang-orang. Dununging tunggal rupa siji asma. Tunggal rupa siji asma, rupane padha orang-orang kali hanggi-hanggi nak padha to. Ning siji asma siji jenenge. Dadi tetepe asma kuwi durung perkara, nek mung pisan mboten ngerti. Le cekel norong kae mboten ngerti. Kudu pindho orang-orang. Heh. Istilah. Disate saya ketok orang-orang. Aduh sing tanpa panganan cerak tanpa senggolane diduwuk kok seje sing kena. Sampeyan mangadegen mriki sing ngene kengetan to. Layangane rak den kulon. Aduh sing tanpa panganan gesik. Layangan sampeyan ora aduh ya. Cerak tanpa senggolan, layangan sikilnya cerak to. Ning nek didumuk seje sing kena. Lha ngaten. Napa sampe njeng enjoh demok layangan sikil. Enjoh mawon. Coba. Eh. Karep sampeyan dumuk napa? Layangan sikil to? Nggih. Sing keneng. Aduh, yo ngalah. Oh, alah. Sampe 50.000 kok gum demok. Oh, alah. Gusti Allah. Dicate 50 lah ku dileke. Kanca wedok kok gum demok. Alah, yo. Di satu saya ketis itu jemar ngopo. Aku tak hilang aja lebih montor. Harim jemok enak aja. Oh alah. Oke deh, dicubang dulu. Apaan nih duitnya satu saya ketak 75 itu. Tum coba kau nasi tak kau dah, kau belum mengharap main perkara we. Ini di tembang dulu, baca baca ni. Minggu kandungan dah, tak kawat ke? Tak kau dek jajan, jombang loru nopo. Tenan, tenan. Ya, we jajan bang dulu ya. Kau neng rumah, neng badung pacang kali ya. Pitung puluh lima panganan komplit, lawuh komplit. Ayo, aku go es luru, es teh luru terus lawuh nganggo jeruan. Ayo, aku melebusi. Duh, kok melebusi? Aku lagi kau duit kok. Ya ting, yang duit kau weting. Ayo, aku abosi. Aku es teh mung siji kok. Aku luru. Ayo lori ya lori. Aku ke nanggu jeruan ya. Ya. Aku estas iji. Karo jangan gudeg. Dinoi tahu bacem. Aku jeruan. Ayo. Kalau aku naik suarek terus metu. Duh, kok metu? Nah suarek kan ngapa? Lah, kau nak lagu? Ayo, kau lebih ganti no. Lagu nak aku tekan sing jajal, tekan ni apa? Duit dia itu. Kenali gawa aku no. Oh, ya ting. Yang gawa kau macam. Lah, kau mertu no.
Lah ning jero rak sumuk, bar madang rak sumuk ya ngesis ning jaba lho. Lah aku kowe ya kene, kok nek tekan sing dodol kuwi lho, duwite kuwi lho. Duwite ning gawa aku kok. Ya ding. Ya gawa aku. Lah kowe wis metu kok, lah sumuk kok. Sumuk iki nek duwite ning gawa aku iki aku tekan sing dodol kowe minggat sik. Ditelen badak ya kowe kabeh lho. Gua ngarep ngapus ya wis sedulur. Gua kok ora kali sedulur dhewe kok mesti mentala tegel ngapusi nek ra kowe. Wong kene we estel lono. Kuwi karo jeruan kok dhek. Gua wis ditek rumasane terus wis marek jeneng metu. Wong iki ora cetha sedulur wis ora duh jari luno. Kowe nyanti medun apa wah asis ya kene asis enting apa aku enting monggo duwit ta mitre ngra
Oh.